Wong iki golek pangan sak mlokan apa nemu plak-plak aku ya. Wes pokoke ngagok wae. Pokoke. Raiku loro. Mbak, tenang aku, Mbak. Biasanya kok ngerani bertami-tami apa? Aku njaluk banyu wae. Pas kowe njaluk banyu kae ya ta. Banyu ning ndi? Utuh. Wis sejek kuwi kanca. Terus meru. Tak seneni sisan kowe kok ditampan bocah cilik-cilik. Kaya awak. Kayak kuwi lho. Kaya. Lah wong masyarakat wis tepuk tangan support kowe Pemanasan. Pemanasan ku ngono kaya robot tentang batu. Bukan di dhewe. Ya sing apik to. Kaya kok iya lho.
coba pamer gelang ya. Ayo. Nah, ini mantri. Mantri gitu. Mantri biting. Tepuk tangan lho, Bu. Lah kok tepuk tangan ki napa? Peh dulurmu ngono. Peh dulurmu ngono. Terus tau nyumat aku. Wong mikir reokan ngene iki aku pegel kok ngejak dulur ki nyapa? Apa? Wis iki mbokmu melu. Yo. Paklikmu melu. Oke. Terus kok ki ari-arimu ki yo melu. Ini mulut bu ari-ariku. Sing nggone omahku. Ya wong iki beda-beda nggih. Jenenge ciri khas menungso iki beda-beda. Ro Kodrate ya beda-beda. iku lek gerong rada dak Nyapa ta wong yo ketutup nyapa ta? Kok celitisan. Menika lagi dibahas Mas Purami. Napa? Kalau Mbak Eka ki lojokno. Oh rapi. Lah iya rabi tasakuran kok diketokne masyarakat ki ben ro ki acarane apa? Oh ini apa ngerem kok mantenan. Maksudnya ngene lho nggih, Mbak Eka karo Mas Punari iki nanggap reok rene kuwi dalam rangka apa? Ramajane kan mergo duit. Ora ada duit bosok. Bocah ki kok anyel. Maksudnya iki nekane aku karo kowe wong loro. Terus kanca-kanca Satria Muda Sembodo iki teko kene iki lho acara apa? Reokan. Iki duit. Kok lah Mbak Eka kok nanggap-nanggap wong bodoh. Lah gitu. Lah iki kowe iki ora nggo ngejak mbokmu, ora ngejak pakmu, ora ngejak gendakmu, ora ngejak ari-arimu. Lah iki kakangmu menika alhamdulillah diketut ngono adiku. Mas Punari mau latur gimana ngono. Mau kali baik Kak, mau. Nyapa? Mantane kok bisik. Ya ora ngono kuwi. Iki tandane iki mesra, ingin didekat sang suami terus. Tak ditane. Nyapa? Pak buku kan. Nyapa? Yo tresno ngono. Nyapane bidung. Amin ya Allah. Ora Allah iki. Pak blok. Teko. Wong ngene ngono, wenge ngincim aja sampe gojloki sampean to, Bu. Lah iki anakmu dhewe. Manten ki nek serasi ngene iki. Pesoke duwe gisul sitok-sitok manis. Loro. Iki yo bisa loro. Gisul. Iki loro. Heeh. Boku. Kira Papat. Allah. kuwi ngono. Oh, jangan aku dhewe. Reokan geden
menika sudah terbukti sosiale mempelai berdua kuwi sangat baik. Nyatane kanca-kanca saka perantauan teng Taiwan nggih melu ngregengi swasana reokan ing sonten menika. Lha iki ya angel nggih gawe acara reok kene iki ya kelasé paling endak ya camat lah. Jatil ya 11, dadak 4. Ganongane dirolopakno. Kowe iki nek dijak omong kok. Kowe iki gak jak omong iki lho. Omong dhewe. Aku ki omong karo kowe. Lha ya paling endah iso ndongane. Mugi-mugi teman-teman kekali dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayo ngasalin bangun rumah tangga. Rezekine lancar melimpah. Enggak diparingi momongan. Lah kok walang kaya ceret. Aku ya pengen dipeluk-peluk iki lho. Iki nyapa to? Kowe iki nek pengen dipeluk. Ari-arimu iki lho. Kamu. Kuwi ngono disotek karo dokter melu pangono. Lah paling endah ya iso ngonceki acara sonten menika. Apa kacang dosen. Manten iki tembunge saka kuno saka wong Jawa ki aja sok golek-bener ning ana salahe. Nek hubungan iki rumaket tentrem ayem sampai besok. Iya jangan. Mereka kalau Mas Ponari iki termasuk pasangan istimewa. Istimewa. Berjuang bersama dari nol, nanti balik reokan menghibur masyarakat, yo ora lali karo tanggane. Oh iya benar. Tadi duwe rezeki ora kok dipendem dhewe dinggo dhewe neng ya dibagek-bagek ae. Mati wong loro iki enek bakat karakter. Iki pembalap, Yang iki pemborosan. lah kok kowe iso ngono kuwi lho. Wis jenenge pembalap kuwi identik dengan motor yang boros. Mergone kuwi lak playune banter to. Nah, aku tak butuh iki lah. Ibarat Mas Ponari, kowe Mbak Eka. Aku Mbak Eka. Umpamane ya kowe Mas Ponari, aku Mbak Eka. Sayang. Kuwi lak tumpakanmu RX King. Piye nih kan? Jaga kono. Don. cekel gocok. Sayang. Lah kok kali udah kuwi numpak apa? Kuwi lak apa? Jajal rada ngono. Sayang. Apa sayang? Kesini dong. Wonge bati gua balapan. Tiba balapan. Sakek banget motor tak ninggal. 2 tak. Pisang kas. Berarti bola wis mari. Sayang. Kesini dong. Tengmu gawe macet-macet ki nyapa? Motore mlebut. Iki bapak rene. Senenge sisan kowe kok iso. Ya ditongane paling esak ning kono kengkel lak enek disuguhi jajan. Jadah. Nek rege kengkel. Kowe iki lagi setelan omongan lho. Jajane buka ganti yo. Enek jadah. Jadah iki jebeno sajadah. Kowe sak kerja-kerjamu, sak sibuk-sibukmu salat ori ponari. Ya apik lho ya. Oh ya apik ya nek digugru kok jane lambemu buah. Ayo bayaran piro? Ya ora le ngono kuwi. Terus sitok kas wis sandinge jatah kene enek gedang. Gedang. Lagi gedang iwan. Ndaki bakal padang. Gedang iwan pasang lori umum bakal padang. Kepone jalan lurus. Besok golek rezeki sing akeh ora lali karo wong tuwa. Boleh ya. Iya bener. Iki Bocah kuwi kok jangel. Terus sijine gedang. ojo angel. Lah yo enek rembulan. Utekmu ecer. Enek rembulan. Rembulan.
Ya. Muga-muga dadi manten sasine mangga. Mila seera. Enek kamu. Iya. Lek sing masalah konari ra nyebut kowe kudu nrimo. Iwak sakang. Oh, ya bodo kowe nasi temu to. Ketok. Oh, ya piye. Gagasan dalam rumah tadi semua manajemen kudu diatur sing tetep lurus. Gula rumah makan ya. Pintu kok. Bareng NG karo dia tuh nyambut gawe sebagai lelaki, awak dhewe sebagai lelaki, awak dhewe kerja keras, roh duit iki piro sepenting kanggo bojo. Oh ya, apik lah ya ngono kuwi. Dadi ngabektine wong lanang kuwi tugase kerja keras dingge keluarga. Saking Duro bumi pengerti sing apik. Ya sing yo iki bocah iki. Tonggo-tonggo lek kowe repot iki konari. Acok sekono. Iki kok suci kok to. Aku ket aku pegel. Ngapa? Ya bojone lho. Aku ora cipiki. Tak kira karo iki. Ngapa? Malah bapake Boyman metu. Kowe masih ngoprok kabeh. Ora kok dilat. Ngapa? Bengeke tahu. Oke, iso. Enene siji kas. Lah iki halo. Ateng lho. Nek weteng iki wong masak yo. Enek sing kas. Apa? Kacang. Udah kok jebol. Ini brek. Pikiranmu jebol. Kacang. Oh, jadi cangkem. Wah, lu. Sopo iki boleh pangan sak blokan apa nemu plak-plak aku. Wes pokoke kanggo keluargane. Pokoke. Rai loro. Mbak, tengen aku, Mbak. Ya kocok ya. Pokoknya bahagia selalu. Kowe rumah tangga sukses selalu Mas Pekali ya. Ibu yang sehat. Amin. Ibu Fotoku iki nyafoto. Kowe iki Mas Bonari iki kok iso. Aku ra seneng aku ngono kuwi. Mas Bonari paling bijaksana. Oh njenengake di dalam hati. Oh, Allah. Jeblas semua langsung aku. Ya mungkin Sakinah mau rumah lanjut ke sore bangun rumah tangga. Gak kayak tulis udah oke. Anak-anak Satrio Muda Sembodo ini luar biasa. Nyapa? Iya dipromosake to. Pancake yo nom-nom ganteng-ganteng. Bade naga hubungi Mas Kento Mas Moge. Sebenarnya kok anyar. Berada ayo toh. Apa? Oh,
Aku ku ora kok perkara apa-apa. Kaya kok gerol kuwi lho. Tumonmu tak tok. Itu kok nyampe lho. Ora rae. Oh, kowe itu aku. Yo, kan. Ya tak tiju gasmu. Lah ku lari-larimu dhewe kowe. Dipakai Ya, ngene. dibarengmu terus diadrek.
Jangan ae tak warai. Saya yo nek ngene. Apa jaluk tulung masih? Ini tak kemeke cuma kene. Mas aku jaluk tulung ngono Pak ngono. Yo, tulung apa kelelep ta piye iki? Gotong royong ora kuat nek dhewe. Ngono yo wong loro.